Kancane mongso sepimu nuruti apa karepmu nyatane atimu tutunggu aku arep gede rasa tresno sajrone atiku wis ilang sing dikarepe sane sing dipingini sempat duweni
sih, kasih. Apa orang ngerti rasa ati iki yen kowe pengelarani aku wis mari ora arep baleni mas aku wis ora sepi.
funky. Ela veio pro baile de shortinho pra exibir pra exibir Mong bisa